iki belanja ning grosir Tiara. Wong nek belanja rene rata-rata kardus-kardusan, guys. Mergo ya nek sing didol meneh, nek sing dinganu, karena iki apa bisa dibilang supermarket sing terlama ning Ngawi. Legend jroning mergo hargane paling miring. Oke, pemirsa, memang cerita Nadia lagi mari ngirim paket, baru ngirim paket. Setelah itu, aduh kok sudah kemudian. Setelah itu awak EDW belonjo karena ada pesanan dari family online menjalankan amanah dari hamba Allah, ya toh. Terus mari ngono kan iku kan gone kan cedak karo nggon servisane awak EDW nyervisno HP ya. Cuman ki aku rada muangkel karo nggon servisane karena jawaban iku gak masuk akal ngono lho. Cuman sama medun najis ngono. Mosok ndokok HP ya ono ya ngene balekno jawabane mungkin hari ini lagi jadwal masuk teknisi mas lah, teknisi cap gidal mbok teknisi apa mau angkel aku guys. Soalnya apa oleh ku WI apa jenenge jarene jadwal mlebu teknisi ki wis kejaman asura enak kayak teko spray ini yuk. Padahal ini awal ini aku ki nyervisno ning gone konter gede ning Ngawi, paling gede paling terkenal. Terus ndelalah ning kono gak iso, terus akhirnya direkomendasikno ning konter sing di maksudnya gak konter tapi nggon servis HP sing saiki dinggoni awake dhewe. Memang iku khusus iPhone ngono lho, guys. Cuman ki kok teknisine ki maksudnya sing garap ki kok gak jelas ngono lho. Wing pas mbok tekoke wong jawabane piye to? Pertama kali kowe tekok ndang, kowe tekokmu pertama piye? Pertama ya intine wis jis wae. Kurang apa jenenge bosnya cek cek ngurusi hotel terus mari ngono kalau enggak hari ini besok baru masuk teknisi lah kan templo padahal kayak tak WA jenenge mlebu teknisi hari Jumat mas lah aku terus mikir lho lah iki berarti kayak ndokok HP kayak pirang-pirang dino rong diapa-apane kan kuwi ceritane wis didandani wis bayar tak 2 juta 700 sekian terus katakanlah ijek apa katakanlah kurang peneran kan ijek dalam waktu apa ora jenenge garansi ini kono atau dikembalikan ngono lho guys intine kuwi. Kok ya ngono ya ini kok ora digarap-garap jare ini mlebu teknisi iki cek mlebu teknisi lah iki apa garap HP sak kabupaten apa piye. Terus hubungane karo bosmu ngurusi hotel karo apa wijenenge garap HP iki apa ngono lho maksudku. Mosok sing garap ya bose dhewe. Lah nek bose wong sugih ngurusi hotel jenenge teknisi kan khusus teknisi dhewe sing ngurusi hubungane karo bose iki nganu hotel iki apa kan gak nyambung ngono lho maksudku. Mumpahkan aku guys, tenan. Daerah masuk akal ngono lho maksudku iki jawabane sing jaga ning kene iki masih sing jaga nggon iPhone iki ora masuk akal nek aku ya. Pemikiran goblokku iki gak masuk akal mbuh nek pemikirane sampean yo. Ceramono iki aku iki ngene iki berlebihan apa ya memang piye ngono lho. Intinya ada kan orang ngerti dalam arti ki orang pernah nyervis ini kono. Iya. Untuk kedepannya pengalaman. Wis rasah neng kono meneh. Soalnya yuk kue kurang memuaskan terlalu PHP. Ora jelas kono lho. Yo intinya kan sing WA-ne kan aku terus toh. Maksudnya kok jawaban iki kok lho lah kok lagi mlebu teknisi saiki ngono lho maksudku iki. Lah kan kayak jawabane wis mungkin hari Jumat nang butuh naik teknisi. Lah iki jenjang digar saldo mu aman. Aman. Wis intine ya kuwi intine wis ora cetha. Gak rekomend lah. Ora rekomend dinggo. Masuk ora masuk. Dadi wis ora usah pengumuman. Maksudku iki kok jawabane ngono kuwi ngono lho. Wis dadi langsung. Heeh, gak rekomend kanggo ceramah aku apa servisnya aku sebegah nih kono guys bukan aku ngelek-ngelek ya, emang ya tapi emang faktanya aku kan ngalami dewe aku kan gak nyebut nih jenengi tokonya apa yang nyebut apa wih jenengi yus ngono kuwi lah orang cetong ngono lo maksud gue mosok nyarpis wis pirang-pirang meh sesasi yuk meh ngono aja jawabannya maksudku sing aku mangkal ki kok jawabannya mlebu teknisi sik tak delok ya wong ngomong mlebu teknisi wi dino apa karo saiki wis pirang dino kok mlebu teknisi jadwal iki jane kok penggarap HP sak kabupaten Madiun sak kabupaten Ngawi garap ono kabeh apa piye gumun aku gumun tenan karo jawabannya pekerjaane iki lho gumun aku antek ning benjo ki lho perapatan Kartonyono. Leleh ngomong kayaknya Jumat mas bosnya jadwalnya ke teknisi ki dino minggu iki. Wes aku WA ke minggu-minggu dek ingin kis dino po. Minggu sing minggu dek ingin ane kayak minggu tanggal terus kis tanggal terus satu minggu. So tapi HP ini kini kono ki wes. Seminggu lebih 10 dino. Ma, eh? 10 dino. Lu HP ini kono kok 10 dino?
HP ini ning kono mes sasi. Syuting iso nyoper. Jembek, taruh lah gawane ya vlog dini. Banjir bandeng. Gunung jeblok malah jak ngopi lho. Lah dene sak nang reso. Iya bener sak pelan to. Sak pelan. Sak pelan ora di apa-apane dandhe sapa wong seramang to. Dene HP lah dinggo mergawe, gor dinggo dolanan game-game ngono kuwi ya meneh HP juga mergawe jek. HP dipindah ke ya posisi dadak nenek kono lah pindah piye jek. Tanggungane kono bayare wis larang. Mangkel ya. Kok maksudku ki mencle-mencleni tok kuwi lho aku ki. Nah, iya. Jawabane ki panggah jadwal teknisi ki teknisi apa HP sak negara ki didandani kono dhewe apa piye. Lah terus sing gak masuk akal nek ki bose masih ngurusi hotel lho. Iki gak nyambung meneh. Lah hubungane bose ngurusi hotel karo servis HP ki apa ngono lho. Kan gak nyambung. Ngono lho. Namanya jenenge tanggung jawab kan yo nek pihak pribadi gak iso jalani kan orang lain yang disuruh menjalankan ngono lho. Kok iso-iso nek jawaban kok ora enek pergantiane saliyane. Nganu apa jenenge? Teknisi. Jadwal teknisi. Ya ono ya enak nganggur berarti. HP ini ora diapa-apakno. Oplak tenan kok. Mari HP ngene iki kelemahane iki nganu ge sapa baterene cepet entek. Wis kuwi kelemahane. HP ngene iki. Kelemahane iki gur gak awet baterene. Mantel tenan aku. Kok iso jawaban kok sak liyane jadwal teknisi. Lah ya nyahane lak ya ora dianggone ora digarap. Jenenge lak nyangar wong to. Mantel ya. Mosok jadi wong sabar ki yo enek mumbuli aku yo menungso biasa entuk emosi entuk mangkel duwe nganu ora cetho kok yo ngomong ki apanane janjane ki piye ngono mosok jawaban sak liyane teknisi kok ora enak malah sing lucu meneh malah bose cek ngurusi hotel hubungane karo ngurusi hotel ki lho apa ki yo aduh dik aduh gak masuk akal man. Wes mangkal nobong man. Oke guys kimong sosis gue itu golek sok mas teneng kono apa usah sing gede-gede kuwi kene entek karek sosis cilik-cilik lah makan awan kudune tuku sosis barang ya kudune tapi sosis sing cilik-cilik entek sing gede-gede ya entek lagi do kosong minyak 5 literan yo kene untuk warga Ngawi dan sekitarnya mesti wis apalah tiara guys saurung enek lupas wi tiara wis enek guys aku dhisik pertama kali nyemplung ning tiara yo pertama kali yo karo Mbak Septi pertama aku pas zaman ning tiara yo dijak ning tiara kuwi tapi aku ditukokne sendal kayak gini nggak ogak ning tiara ning ndi aku sik eling aku nudi goncekno apa padahal lagi kenal lo itu kami wong wonge kuliah ning Malang ning gone Muhammadiyah Malang ning kebidanan kuwi sore balik sesuk aku dijak dolan lho bayang lagi ketemu langsung ngejak dolan aku terus ketemu kanca-kancane ngene iki sapa adikku ngono aku sendalku jepit ning dalan di tukone ning ngawen jambir di tukone sendal slop 76.000 seiling ya tak eling kok sampai kapan pun gak lali ya siapapun itu yang kasarane lahir batin ya ning lahir ya lali mantan ataupun ning uripku ataupun ning lali mantan tipis keluarga kembali ke HP tak seleweng no lali sedelok eling meh aku sing montok itu cuma jawabannya itu kayak modelnya karo cengar cengir ngono tak ingeti kon jero ya kok ntar randu rasa bersalah ngono ya ya tak cek mau kok juga tak cek mau rasa bersalah ngono pasti gitu timo enak karo nyapu gendeng kudune kan menjelaskan ibu yang sing mantep kenai ki kepiye masuk jawabannya kita kok main ngono ae maksud mencela-mencelene wi lho kan Jumat Mas mungkin jadwal kata kan dari Jumat Mas bosnya dari Jumat. Lah iki kalau dino apa ndel?
bisa. Jadi sampean pokoknya ojo sampah. Gemes guys, terserah sampean apanya service yang diwe, terserah. Cuma pengalamannya awake dhewe ojo mateni rezekine pongke. Terserah apa service yang dia pongke kerso. Cuma pengalamannya awake dhewe nyervis HP yang ojo sampai HP-nya rusak. Ojo sampai HP-nya rusak. Ojo sampai pecicilan wis. Ya, ojo sampai HP-nya rusak. Jane rusak iki gak disengaja, guys, karena yo musibah ya. Mereka jeblek. Jadi bukannya aku matani gak, tapi ojo aku mau potong. Ojo sampai HP-ne rusak, terus ojo sampai trader, ojo sampai rusak-rusuk. Karena riweh nganu apa ya dandane, guys. Riweh dandane I crack wis ngono lah, tring. Wis apa ndur dilarang. Ya aku cara menegak karena dinggo mergawe ngono wae lah, gak guys. Cara mono ora dinggo mergawe, gak nggo golek opo ya menang sandang pangane ning kono kan ya dhewe kaya contoh wong macul golek pacul sing apik, sing landhep, sing nayo, sing nyapleng, sing maglek kok. Kan ngono. Betul. Ya, ngono guys, kayak perjalanan sih ya. Ngerti apa mangga? Unboxing ya. Udah belanja dari di unboxing. Kok lah belanjanya soalnya aku cek kurang sosis karo nugget 10 ada, 10 ada. Buat bu, masya Allah sedekah sampai luar biasa. Muka-muka lancar terus panjang umur. Amin. Buat bu, sing biasa nih nganu pemirsa. Guys, pemiluran semuanya sing itu yang ngasih madu mau. Iya sih yang ngasih madu, madu dan yang terus biasanya besi-besi kayak dia perabotan rumah sing kayak apa rezeki-rezeki ini Mbah Pomon kok ada sembarang kalir. Tuh. Roti-roti sekuih lah guys videonya itu yang ngasih perabotan rumah kita menunya pemirsa. Lanjut go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok mas tengok nanti rumah nol ya, berkah selalu buat semuanya guys, rezeki dilipat-lipat-lipat-lipatkan semuanya. Amin. Amin. Alfamart Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tabu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baso Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baso. Nganu. Mang gendereng. Mang gendereng gak klekam dino. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mengis aku rene wis ping pindho, guys. Rene pertama mang karena bae aduh wajahe sangat lesu ya. Mas te lesu apa gak wajah iki piye ngono mas iki aku gak tegel nyuting terus aku balik karena kondisi ngene iki mung critani guys lagi oleh separo iki sing galengan kene kuwi goro-gorone kuwi banyune sing leh tuku yo gak bancar mungkin bae enek rasa penyesalan bengine dek gak sido apa ambanyu dipengin putu ya to lah sedangkan pas esok dek HP banyu wis gak oman banyu. Lho, iki wis iso guyu. Karena wis teko kono, guys, Dek, mau mek galengan sing sebelah kene tok, guys. Kuwi medun gak ya? Kok gak tampani sik no. Wah, teko sore lho, guys, iki wis jam 4. 4.5 lho. Mbah Sajiman dan Lek Gandul masih. Mbah Sajiman. Lek Mbah sapa? Panijan. Mbah Panijan. Piye-piye? Piye? Hah? Rasane piye critane Gojes? Oh, alah, jas. Anu ki, Mbah Pomo anu jas karo putune ki rendengan. Lah tujuane kan mek banyu kok kali. Lah untunge ki ana banyu PT sing nganggur, jas. Ya akhirnya ya iso rendeng. Masalah kan cedhot to jalukno. Pokoke diragati Mas Ari lah. Tutukono banyu, jas, nggih. Heeh. Tak jame Dol. Tak jame. 50.000. Lah 40. Apa 40? Iku nek dilebur teko jam-jam 8, banyune ya buka. Nolak kae sing anu. Sing kragati Mas Haji karo Mas Ari. Lah iya, sing kragati cah loro kuwi. Lah lek aku ngarep bar kok. Pokoke niat iki diragati cah loro kuwi, Jet. Tak mau gak mau tahu. Ya. Mbah Panijan dari tapi pagi dengan Lek Gandul wirawiri mloya mlayu. Aja ngono ya rasa ngene iki. Eling-eling merjuangi Ari karo Ajis. Tak loro iki lho tak kandha.
Untung enak Mbak Panijen ke esok lho guys, teko sore. Kan mulai panron orang gendeng. Orangku. Ini jam 4 pinjul 18. Iki pacar kena acare. Lah banyune nganu wis urung nyala neh. Gak makan mati to. Karek kaya tetep. Cuma dhewe dikunci 10 gentong. Tetep nek iso tandur. Berarti iki iso tandur Mbah Bijing. Cangko dilebur. Ora dilebur sesuk malah ora dadi malah cacat gawe. Ya rugi lah banyu. Kadung lembur, tenangis, kadung kangelan kok. Ayah, terus gaya ini dan diatur. Ya udah, tutup deh kok. Gak dulu mak nek. Terok bayai, dul. Terok bayai sih. Kalau rugi jatuh nih tak tak bareh, bar digaru banjari, yos kui lan untuk no papa aneh ki. Gedang mungkur sang ganti atara padahal tidak lunyu kok ngon kue dul lunyu pura kue kok di pacul ya kue lah gowong nih he? Kurang saidik guys kelo saya ngurung. Iki kok berarti jadi ngono kae Mbah apa jenenge? Garu. Garu. Engko Angger Agung. Kok Angger Agung digaru, guys. Iki urung digaru. Garu ki diratakne. Iki tang teko. Tak ngono pusaka iso. Lah aku ngene lho, Bras, guys. Namane iki namam ketate ngono lho. Tiwara Mbah Pomo sampai namanya sampai penape Mbah Gandul sih. Nama apa Mbak? Masih tonton karena gujes. Ayo. Gujes, kita tidak usah kita kabinan. Baik ngante tele tele. Nama gujes. Sampai aku orang asar jas. Memang udah nggak sakit gitu. Lugu sarung. Yo kepes ini sama sama. Ning niate yo dia. Niate. Kok niate. Awak itu bawa. Sing kene nganu. Merembes. Gue garu lah. Ora iki, ya kene to. Nek iki gak dinyanyekno ora dadi popokan. Nggih. Yeah. Kang ngalahin gua ini. Pasti nganu sak mubun brono. Iya lah, nak usah dul. Kuwi kok digaru ilang, yang penting galeng ki popokan. Iya kudu nit kayak iki lho kae, ditanduri talok kan yang pojokan kan kan yupan. Ngono. Nggih. Kono yo Mbah ya. Dak kowe nek njujuk metu galeng karo kene nek tandurane kan ya. Nggih. Talok ya, Mek. Nenek sing cilik. Pinggiratan guys, ki sawah Mbah Pomo pinggir jalan raya, dari jalan raya itu ke sekat rong sawah. Dadi telung sawah porong sawah. Telu. Dadi dari jalan raya utama itu ada 3 sawah, siji, loro, telu. Lagi sawah Mbah Pomo ini keempat dari jalan raya utama. Yo gak ngarai ngene ora dadi popokan lho. Muga dhuwur. Hah, wis tuwek omongane pilu, guys. Ngayal lho kok. Ngayal apane wong pegangan sang ngayal. Hah, ngayal anu. Tugi kok. Gini ae, Tru. Sesuk ditandur, guys, sesuk. Lah sing nandur wis nganu mbae tekoki. Sing nandur sapa? Anakku. Oh. Gempo nek wonten. Sesuk sing nandur sapa? Kuwi. Anu apa itu barok terus? Anak iki lho. Aku tarah urung golek wong masalah aku dadi tanduran. Mesti dadi iki lho. Heeh. Ya wis. Mulai tandur harus dadi kok repot nah. Nggih. Oga kan wis genah di nganu iki wisan. Anak Mbah Parijan.
pas aku renemos yang traktor sampai ditinggal ngaret, ditinggal apa banyune rong enek. Dan lagi galengan pertama kene mong lho guys, sing kene blok kene tok sing kene urung. Lah iki apa memang dimodel ngene ya, Mbah? Digaleng dadi lorong ngene saiki. Ya mangan banyu. Perkara banyu berarti tetep ngoro to ya. Banyu kan kan. Lah ora apa lembur rugi kok. Rungkat barang-barang dino lek. Iya. Tang pula ya, oke sak jam. Dengan apa pan kupres kok enak gas. Nah iya. Biasa iki gandeng ditandur winai yo dhuwur. Ngono lho guys. Ora terusne wis di jago di rabe. Sia-sia. Mau gak mau ya langsung tetep tancap gas. Mau gak mau langsung nekat. Nekat. Tapi ora sak nungune iki yo. Nah iya. Jane ka tradedi. Nek ngedul. Lah meta ya bangkrut. Ya aku wis boleh. Wis sampeyan rabok. Mulane mo. Mumpun aku. Lah iya. Wis diantar biasa iki. Wis mumpun jene yo. Banyune sing gak banter. Biasane banter. Jek metu ajul iki. Jek metu ora banyune. Jago pentilan. Bapa mau awal lu kejar. Karena belum mesti bapa mau. Lekor-lekor banyu rek. Kata isu mau malam bayar. Punya bawa pelaku ni cari lihat. Memang cek itu jam apa? Jam berapa? Jam berapa lu? Jam itu pun. Paling jam itu rata. Kata eh paling aku rasa apa? Buatlah dia aku mangkatku. Tengah lima teman, papa ni pak, kau pulang kali. Karena ini kejar nama suamaku. Tapi bang, parah ya bang nanti. Meresap mengisor. Jadi mulai lah. Aku rasa bang, pulang. Pakul-pakul itu angkat tu, motor ganggu. Kamu tahu kan, Dut? Jangan duri. Viral ya paling ya. Siapa? Orang tahu aku rek traktor. Dhisik luku sapi yo kowe cilianku. Anu nini sapi ngono kaya luku sapi ngono kaya. Urung enek traktor dhisik. Sapi di sini Mbah ya. Mana buka? Kurang galau. Tapi kita ini sampai keblok loh kayak gini. Sumur kayak gitu cetak guys serang atasi ya. Kayak gimana sumur sekali sedot entek kayak gelepot pas kota apa yang ngajak bocor di sana gak kesel kasah sedot kok kesel awak ngajak bocor di sana oh susah sedotan entek kok iya kok kesel gak kesel di sana karena gak kesel di sana.
saiki wis mulai digaruk guys. Diopo jenis digaruk. Dialus ning ngono kuwi lho. Mau ket laktore wis rampung wis mari saiki gantian di dialusno digaruk engko sesuk ditanduri. Kae putune mbae sing nandur ki lho mbae. Sing tandur mbae iki karo anake lek panijen. Nggih yo Mbah nggih. Mbae iki sesuk sing tandur. Lah kae sing cah cilik kae, cah sekolah kae, kae putune mbae iki sing garu kae.